Putra Bathara lumampah ingkang saya menang taping para kuda dari sing kang kaya wijil sapa kuwi lho dayo au saya menang taping para sapa kuwi elah dalah gatot soy sawo Bu Meri alah yo kae lho tuwek ra nek panutan ora nyebut Oke punika jaran poel Mas Heri haha yo ayo ios jos Cik iso bakno. lah ya kaya Cik Pena eleng-eleng ya padha elingo sabdane yang piti marang kita sami aja nerak garis pasti ning Gusti ayo dadi sungkap sabet siaran eleng-eleng ya padha elingo sabdane piti marang kita sami aja narak garis pasti ning Gusti ayo bekti sungkap saben ing siang rati lumampah saya manengah para wadya bala ana dutaning peneresan tata
Ekal mamak sew menang sew mau taping patio bolo. Hei, sama. Yeah. Hey. Tumuju wonten ing papan margasan Jawi para tata sami lumampah. Hari teh kuda katon bagus sandraning para adya bala. Sar. Lolo Jos. Yuk Sar. Jos. Kempal wontenipun alun-alun sanggar Dinaturaja nggih kuda pungkasan dados pacang geping srena patembayo. Para prajurit yang badhe lumapa wonten ing Praja Dirang sami rerunggutan para kuda. Prajurit Sinur Prabu sami jajaran sak baris. Para prajurit lan gadhaipun sang ratu. Os. Sampun saking ganti saking diri para putra-putra ngembaraken para prajurit saking Kadipaten Raja Lodaya ingkang lumampah medal menyang Kadipaten Kediri niki sampeyan engga ridhaning Sang Prabu Jaleng Srenggi pramila dados pundi babaripun kula nyuwun idi pangestu putra Bathara Lir Kartika Panjareso Sumilak wadana kenggis kenggis hatiku sumo wayu waluya ing nagari oleh wangsana para tamtema waraka LA putra Bathara lumaksana magita kita ing baris persiapan ready nungguin ya go.
Putra Bathara. Oksigen audio. Oh saya menengah spredaning para tamu-tamangan sang mangedudha dadi kacarita nalika ing muni para prajurit sang kepalanut daingipun Kanjeng Ratu Sai Bandhe lumampah budhal wonten ing adiwaten praja Kediri Wong pegus mati ing kalbu
Niki sapecah malih manganan sapecah malih mangiri. Para tamu Narna ingkang sampun nitih jodhipun turangga. Dasar prajurit pilih tanding ora tedas tompak paluning pandhe sisaning gereja. Lumampah datan ana medhate paribasan mudhun sela prakiti. Para wadya bola sesorak pindha gemerambet rubuh. Manoleh mangiri kanten kumurasara ing para taruna ugi sinebut minangka Sraya Matembaya Prameswari Dewi Sanggolagi. Mater tejaning para taruna samya makempal lumampah ing Gusti Prabu Celeng Srenggi ugi pinanggih saking lodaya. Bela Amuk sora krata jaya ludiraya menyak kaya wong dalan trun kaya jalak prating amuk ngadiwaten lodaya mung ngadiwaten lodaya lan Gusti Sinun prating alis praja pradrang sami widaya wong kadiwaten lodaya tumuju praja Kediri Bayang Sekar kedaton Dewi Sanggolangit minangka dutane para murkane wong lodaya. Ladalah amuk sora prata jaya ludiraya kene mangyen padha-padha. Ayo padha bidhal menyang kadiwaten praja lodaya. Sinuwun kula ingkang sawat sinuwun kula niki Sang Prabu. Nggih menika lampaira patih kala toni tombak. Celeng Srenggi Jos leheng punika Sang Prabu Celeng Srenggi kadherek dening Rama Patih Sang Kendara Narsa tumuju wonten ing kadiwaten praja lodaya. Nggih sami tumuju wonten ing praja Kadira Bayang Sekar kadharan Dewi Sanggolangit minangka kang utus saking Prabu Singa bareng saka kutha lodaya. Pramila dados pundi babaripun seleng para taruna saking para warga putra Batara. Kawula sak rombongan namung saged ngaturaken sugeng minarak sugeng dalu sugeng amesani dula semoga ya ya Jos
Prabu Jalang Srengeng kang kaderek Rangkamati sakembaran tumuju rerebutan mergi leman praja dening kang Siradya manunggal praja sewu nagari sorak gemrambata rumpuh goceng pono nerak sulur kerajaan rerebutan wargi lumangsana barisaning kadya sela prakiti ingkang sampun ngajeng wontenipun kalanganing Adipaten praja dening kang sami kepawengan alun-alun olah kanegaran raja Adipaten Kaki. Dino sepi ra ono sing ngajani kowe lunga ninggalake aku kaya ragu apa rasane ati yen aku kelingan janji bakal setya nganti tumeka pralaya nanging nyatane sliramu tega aku kok tinggal lunga atiku kaloro-loro yen tak ngakas aku iki salah apa yen pancen tresno tajalon nang baliya aku ngenteni ning Sukamara Aja sedih hati aku ora bakal lali janji sing wis tak ucapake prasetyane hati aku ora bakal lali yen urung kasil sing tak arepake ya mung panyuwunku marang sliramu wong ayu muga setyaku ngenteni tekamu aku ninggalke lunga iki mung sawetara kanggo sarana enggayo mulya tak jaluk kowe setya ngenteni aku teko atinan aku ning putra Bathara elok kang egal kalebet Gusti sak pinanggihan bukti sarta kauningan
saking para taruna saking para jajang sami jumlaring sorak ing para prajurit sanalika ing sanalika semana dadi emban awak ayana minggah Gusti Prabu Jaleng Senggi mlebet wonten ing sanggar perkapan Sang Wirataraja kala anggal alam Gusti pirang-pirang nggih Gusti sinuwun Prabu Jaleng Senggi Nggih bumi sarta kauningan dening rasmanipun Gusti Prabu Lebu Api Jayasena. Nggih saking Kadipaten Praja Ludaya bakal bergundak para prajurit saking Kadipaten Praja Ludaya bergundak malang praja Kadiring kang sanalika kawulung. Nggih kawulungaken wangsul dalam lamaran sareng pelat dalah gareng-gareng wantanatira. Mong praja Kadiri, mong praja Kadiri. Dadi palang apa luput sorot lamaran kok undur rembuh. Ladara. Pola-pola nyidam trembel bakal obrak-abrik Kadipaten Praja Kadiri saisine. Lamun ora kok ulang ke sambolangan ladala. Ladala. Ora bisa hukum Kadipaten Kediri lamun dadi sangsaraning Prabu Jaleng Senggi sawadya mula aloh sungsang bawana kelakon legane atiku ladala. Kacarita Resang Prabu Jaleng Senggi duka yayasiniti bebasan lali Parwadok Sena mandeng puja pangambaran ical wujuding kalalidrani jelek dados prahala kawujud sapangga gelo-gelo mantarang nerak trajang barisaning prajurit laku kaya kindang ngencana ngoyak para wadya bala dados perang dagaling Praja Kadiri. Ladala. Putra Bathara Sigra Resang Popo satekep salawujuga salawutunggal natapi babakan dawa sapa Pengen cipta moco indriya sobat dadi manangan
sekaring bawana langgeng. Hong sekaring bawana langgeng. Panjrit ning aturan. Nyuwun tambahipun pangestu mugia padang mitra sami kalih sambi kala tenebih ing bilang Rakata saka swara gunjalaning roh kang mapan reng-reng ing gunung L.A. Putra Bathara badhe ngayahi kawajiban kawula nyuwun tambahing pangestu mugia tenebih saking sing guna gawe wong kang murka terlebih saking sambi kala jenelana ing kamulyan Sakilah Nyai danyang magi danyang kang kawrak sawantenipun sakiwa tanganipun pagelaran kawula nyuwun tambahing pangestu L.A. Putra Bathara ora usah piye-piye, ora usah bulet ae. Sing penting L.A. Putra Bathara saiki lho. Aoh! Ayo jangkae digawe kuda-kudane sing rasa. Buahe dientekne, bose disisihne lho. Heeh. Wis download kurang. Heeh. Ulang tahun yo setahun pisan. Heeh, 8 tahun. Kudu dijur. Dientekne kok. Napase diolah sing tenanan, Ger. Ya, hoi, ha, hoi, ha. Ho, ho, ho.
Mas De. Ayo celenge ditandur. Sang seno harsa jangka bumi hangu poyo tirta hama minto moho takto mulai datang mongko sira tirta ning samudra dasar sang bemo mancarak maluncat yakti ora gumirama Ilahi sekaring bawana langgeng son puji maring pangeran. Awas mas celengnya di keidalan. Nah sing gondas celeng di keidalan. Hong sekaring bawana langgeng son puji marang pangeran. Mugia para kadang mitra sami kalis lir ing sandingala tebih sanging bilahi jenelakna ing panuwun.
nono wedana sumpah janji ku ora bakal citra aku eling ning semono wong ayu tresnaku ora ana liya aku ning kene papane nanging tresnaku ora ana bedane palangono gunung sewu nanging tresnaku mung kanggo sliramu L.A. Putra Bathara Windana sumpah janji ora bakal citra aku eling samono wong ayu tresnaku ora ana liya Natyanato aku ning kene papane nanging tresnaku ora ana bedane
tresnomu mung kanggo sliramu Ready bolo. Oke, masih bersama bareng-bareng LA Putra Bathara Musik. Juga ada artis cantik dari Jawa Timur Indonesia, khususnya menghibur masyarakat Kuntulan Karangjati, Purworejo. Kali Pak Lurah, monggo. Ndi wonge? Oh nggih, monggo Pak Lurah minggah. Nggih, lho, kan minggah kan nyawer. Aku roh Pak Lurah sing kae nyawer aku kae to. Sing setahun kepungkur ning kono kae to. Terusno. Aku mboten supe kula, Pak. Senadyan ndengi mek 50.000 saiki iso 100.000, rezekine tambah akeh. Niku penggal didong Pak, pun tenang, heeh to. Loh, wong ra usah, Pak. Aku tok ae. Lah aku ora mbok pikir. Ora ndengenane nang kono kalau Pak sing madhep rono kalau ya to Pak Munir. Sing madhep ngidul kalau. Aku rong komanan nek. Kowe iki ora terah dijawab dina kae mek aku. Oke, monggo Mbak Fiska, Iya, dia maju no, masa tak kena apa tak gendong? Akrobat ya, kon nyanyi ora kon aku apa ya lambene pisan. Wis, lambene wis ora kena. Gamblek. Ayo sepote Mas, dicepoti ayo. Dicepoti, Oh, wis tekan. Ojo dicepoti rite lho Mas. Adem kok. Loh. Pengen anget apa? Enggak, aku udah mimik anget. Maksudnya kopi ngono lho, Mbak. Lah dalah cair tenan kok. Ya Allah, matur suwun Pak Lurah. Ya ngene iki lak kesuwen. Ya Allah. 50 didom ora kena, Pak. Sampe nambahi. Pak, masukane kata lho, Pak. Iki lek didom gitu ke permane ndak rata lho ya Mbak ya diimbu iki. Pak, 50 bagi telu gak kena, Pak. Peh, pira minggu lemean? Pira 15. Meli 15 Teh, piye iki? Ayo, monggo. Rayu dhewe sampean.